Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para pemuda pas pomi sepuh. Toyo sedaya para pamriksa sedaya. Ingkang muncul saking tlatah dusun Puncak Gading. Tuwin dusun Gesian. Sugeng pinanggih kalian kalau sangat dan putra Rimba putra Aki Sutopo ingkang mijil saking tlatah Adiwinatan Kalih Karanganyar Borobudur. Wonten ing dalu punika kawula sangat dan putra Rimba putra Aki Sutopo umurasawan mabiyantara wonten ngajengan panjenengan. Badhe atur pasugatan pangdipun dumateng panjenengan sedaya. Inggih magayudan kaliyan ajengipun sedaya warga Puncak Gading. Tuwin warga Gesian. Tansah nggih mrengeti Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana juga pilih samangke. Kawula sangat dan putra Rimba putra Aki Sutopo. Agen pangiring pasugatan panglipur dumateng panjenengan. Manggi kathah kekirangan dan kekilapan. Lumantar kawula sedaya kadang-kadang putra Rimba putra Aki Sutopo. Tansah nyadong lumuntrih samudra Mahasoka. Ing panajam mugi warung silaturahmi antawasipun warga dusun Puncak Gading tuwin warga dusun Gesian dados ana sinamburing kali persaudaraan ingkang langkung pun barokah dening Allah Subhanahu wa taala. Lan pangajeng saking kawula namung wagetan aturaken sugeng pamriksani mantos paripurna. Sugeng dalu sagung pamirsa satunggu nyuwun idin ning patungo kakepetas ing dalu kesenian putra Rimba Aki Sutopo.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ